yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel getih setetes aja mung setampel aja mung setetes nang yen bisa sak wutuhe aku wae panganan gedheku umbenen karo adimu Rukmukala ora dalah ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa yen pancen ikhlas aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging carane kebo sapi jagalan dhisik ya sing mbok jagal aku bakal mbok kapak-kapake manut nah yen ora iso jagal Bratasena malah buta loro tak jagal dening Bratasena wah lah suarane kok ngatoske weteng wah ora wedi mati kowe urip ana ing alam padang ora bakal aku wedi lawan pati ternyatane uripku mung minangka dadi paringing sing maha kuwasa rasah mejang kaya pendhita mapan tak gigit janggamu kemrocos getihmu ak sesep dagingmu hak beset tak pangan karo kakangku sing prayitna ngati-ati kowe ora iso mateni Bratasena malah ana buta tak duku mbondase pecah dadi lan patine wah gaglak limpahmu parat wah kowe kurang kenceng kowe sing kurang kenceng sing tok sikep ki bangke aku apa iya mempeng ora jamak-jamak mula dipisah gampang ora jamak-jamak walah aku ki waton bangkean ya tak sikep mbodhae sapa ngawur wae ora piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati kan kowe karo aku mesti mati iki mengko mesti didu sirahe ora omong-omong ngono kuwi malah ngomongi didu sirahe kene iki lagi mikir malah tok jelaske oh iya lali aku kan wis kebacut kok lali-lali ora wah pecah siramu ngandel ora wah kowe iki aja ngomong malah muni ngandel ora mutar kowe aja anakku ngger anakku wong sigit anakku wong gagah Aswatama prayogakno nggonmu ngadhep ngersaning wong atuwamu ya ngger Bambang Swatama oh nun inggih Kanjeng Rama sesembahan kula Kanjeng Rama pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Kanjeng Rama Penembahan Durna miji dhateng wiswanipun ingkang putrapun Swatama sowan kula wonten ing pertapan Sukalima tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Penembahan Durna ing Sukalima oh iya Nger tak tampa gawe gedene penggalihing wong tuamu ora liwat pangestuning wong tuamu tampanana ya Satama kula pun dinggo jimat paripih gayana ing kasantosan tatanan sanggaring para cantrik para manguyu jejanggan siswa Sukalima aja nganti padha saur manuk iki ana rawuhe Adipati Harya Sengkuni ana ing pertapan Sukalima menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat mboten wonten satunggiling cantrik ingkang wantun merengkang dhateng dawuh paduka Bapa Penembahan Sukalima Bapa Penembahan Durna oh iya syukur Nger prayogakno sawetara nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuamu ing Sukalima sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putrapun Swatama Adipati Harya Sengkuni gawe kaget menggaleku dene Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima oh Adipati padha kanthi raharja sapraptamu ana ing pertapan Sukalima padha karaharjan sarawuhmu Adi Harya Plasa Jenar Kakang Penembahan Durna iya slamet tekaku niring sambikala mung kepareng aku ngaturake sembah kuwahe katur ngersaning Kakang Penembahan Sukalima oh iya tak tampa tiba sepadha-padha ya di ndadekake kaget kang dadi rawuhe Adipati Harya Sengkuni ana pertapan Sukalima ternyatane nadyan sira lan aku kuwi padha-padha minangka dadi nayaka punggawa negara Ngastina nanging ngarang-arang yen to Adipati Harya Sengkuni kuwi tilik marang pertapan Sukalima saka pitunganku wiwit sinuwun Prabu Dastarata titip
Sata Kurawa marang aku supaya ndak kula mentah minangka dadi siswa ing Sukalima. Adipati Harya Sengkuni kuwi lagi ping pira sowan ning pertapaning Sukalima sepisan nalika nglarapake anak-anakku Sata Kurawa angka 2 nalika pendadaran siswa Sukalima. Wiwit dina semengko tekan dina iki durung ana sarta durung tau Adipati kuwi tilik marang Karharjaning pertapan Sukalima. Sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Awit akehing kewajiban kepatihan ingkang kudu ndak lakoni mula rada sawetara lirwa nggonku sowan ning pertapan Sukalima. Ning dina iki aku wis sowan ning pertapan Sukalima tilik kelawan Karharjaning Kakang Prembandurna lan sak putra siswamu. Iya matur nuwun, matur nuwun. Ndadekake bombong penggalihku. Dene mengkono pangendikaning Adipati Harya Sengkuni. Lan apa to sababe? Dene Adipati Harya Sengkuni teka rawuh ning pertapan Sukalima apa saka kersane Adipati pribadi? Apa pancen minangka dadi pengawakaning anak Prabu Duryudana nggone utusan lawan Adipati Harya Sengkuni supaya rawuh ning pertapan Sukalima kene. Mula prasaja kalawan aku ya Di, ana apa? Ana wigati apa? Lan ana dawuh pangendikaning anak Prabu ingkang kepiye? Maragake dawuhna marang kadangmu ing Sukalima aku Begawan Durna. Nedya nganglungake jangga nilingake karna mastuti dawuh timbalaning anak Prabu Ngastina. Kakang Durna ingkang sepisan aku tilik marang Karharjaning Kakang Prembandurna ndungkap angka 2. Pancen kepara nyata sowanku iki ora saka kekarepaning Patih Sengkuni dhewe utawa pribadiku sowan ning pertapan Sukalima babar pisan ora. Nanging sowanku iki diutus dening anak Prabu Ngastina supaya nanjihake kelawan kahanane Kakang Prembandurna. Lho, nanjihke perkara kahananku perkara sing kepiye, Di? Udakara saka petungan wis ana 3 candra etung lungganing dina samengko iki Kakang Durna ora kepara sowan ana ing Praja Ngastina. Kakang Durna lirwa marang kewajiban minangka nayaka negara Ngastina. Lah, kahanane Kakang Durna ingkang mengkono mau dadi paran pitakoning para sepuh. Dadi penggalianing anak Prabu Ngastina. Dene apa to sababe Kakang Prembandurna kok ora kepareng sowan? Wis pirang-pirang pisowanan Kakang Durna ora katon ning negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Ngastina dawuh kelawan aku Kakang supaya nanjihake kelawan kahanane Kakang Prembandurna. Syukur yen to Kakang tansah pinayungan jiwananing Wang Mahanasa, pinayungan seger kewarasan. Nanging apa to sababe dene Kakang Penembahan ora nandhang ruga lan ora nandhang lara sarta ora ana perkara ning pertapan Sukalima sabab tak sawang pertapan katon ayem tentrem kaya ngene kahanane. Nanging sabab apa teka Kakang Penembahan Durna lirwa saka kewajiban nayakaning Praja Ngastina. Ayo yen pancen Kakang Penembahan Durna kuwi darbi pepinginan ngendika mengko aku ingkang bakal ngaturake kelawan sinuwun Prabu Ngastina yen Kakang Penembahan Durna kuwi penggalihe kogel kagelan merga saka pangendikaning anak Prabu Ngastina paringa dawuh mengko aku ingkang ngaturake marang anak Prabu Ngastina. Nanging yen to Kakang Penembahan kuwi ora kogel penggalihe, ora kagol penggalihe lan ora duwe panjaluk apa-apa sebab apa kok lirwa marang kewajiban minangka dadi punggawaning Praja Ngastina. Wis kuwi wae sedyaning Patih Sengkuni. Sowanku ana ing pertapan Sukalima maragake wangsulana apa kang dadi aturku mau Kakang Penembahan supaya baliku marang Praja Ngastina ana sanggu ingkang isa tak aturake marang anak Prabu Ngastina Kakang Penembahan Durna. Tatampa kabeh pangendikaning Adipati Harya Sengkuni. Lumantar Adipati Harya Sengkuni pangendikaning anak Prabu Ngastina kabeh wis tak tampa kanthi lega legawaning atiku. Lah kang mangkono aku mbok keparengake tak matur kersane Adipati Harya Sengkuni ya Di. Iya Kakang piye? Apa pancen ana panjaluk, apa pancen kogel kagelan penggaling Kakang Durna? Apa pancen kaya ingkang dak aturake marang Kakang Premban Durna ana ingkang gawe runtik penggaling Kakang Premban Durna? Ora Dipati. Babar pisan ora. Nggonku suwita marang anak Prabu Duryudana kuwi tansah kebegan rasa nikmatmu pangat
dasar iki nayoman dening panguwasaning anak Prabu Ngastina Nalindra ingkang Hanjayeng Bawana Nalindra ingkang derajat pangkate persasat jagat iki tanpa timbang bisa ngayomi mring sagung para nayaka lan punggawane ora ana ingkang gawe runtik atiku ora ana ingkang gawe kogel kagelan rasaku lan sejatine nggonku ora sowan marang Praja Ngastina kuwi ora babar pisan aku duwe penjaluk apa-apa merga saka rumangsaning Begawan Durna nggonku urip ana ing Sukalima iki peparinging anak Prabu Duryudana peparingi Sinun Prabu Dastarata ing lumintir marang putrane ya kuwi anak Prabu Ngastina iya Kakang tanpa pinaringan bumi Sukalima iki kaya ngapa kahananku nggonku nguripi karo anakku Siyasatama kuwi iya tumuli aku diparingi Purbawasesa Sukalima diparengake dadi papan pamulangan tegese akeh para siswa ingkang dikeparengake tak tampa minangka dadi siswa Sukalima klebu para Pandhawa lan para Kurawa. Lah, Dik Pate. Ndadekno pangertenmu ya, Di. Saya suwe mertapan Sukalima, pasinaon Sukalima kene saya ngrembaka, saya kondang ngumandang jenenge. Mula ora aneh yen to akeh para siswa-siswa, para cantrik-cantrik iki kepengin ngaut pepadaning Begawan Durna, ngisep ngelmune Begawan Durna. Mula sing gedhe pangapuramu ya diaturna marang anak Prabu Duryudana, yen to sawetara wektu aku rada lirwa marang kewajiban tata kaprajan ora sowan marang negara Ngastina. Merga nggonku ya kuwi nyukupi marang kebutuhaning para cantrik. Nggonku nyukupi marang kewajibanku minangka dadi guru ana ing Sukalima kene, aja nganti dadi gela. Atine para siswa-siswa Sukalima ingkang padha sinau marang ilmu ning Begawan Durna. Ngono ya Kakang. Dadi ora ana penjaluk apa-apa. Ora ana penjaluk apa-apa. Ora ana rasa kogel kagelan penggaling Kakang Durna. Babar pisan ora ana ingkang gawe kogel kagelan atiku. Ora ana Dipate. Ya. Yen pancen kaya ngono, apa ingkang mbok lairake mau apa pancen tumus tekaning batinmu? Lho, Dipate, pripun? Arep aku kuwi ndok sawang wujuding guru, ngelmu tumraping para cantrik lan siswa. Ning sawangen to Bu, klambiku ingkang dak agem iki. Iki mujudake busana kabrahmanan tegese aku wis ngrasuk cara kampanditan. Tegese ngrasuk cara brahmana. Sing jeneng brahmana kuwi ora kena ngucapake sewiji-wiji nanging ora jumbuh karo ati. Lati lan ati kudu makarti dadi siji. Dadi aku ora bakal goro marang kersaning Adipati Harya Sengkuni lan aku ora bakal wani atur dara marang kersaning anak Prabu Duryudana. Iya. Iya seger. Ning apa aku mbok keparengake matur. Matur perkara apa meneh? Apa ingkang dadi pandangan ning anak Prabu Duryudana wis tak wangsuli kanthi cetha lan gamblang. Kowe arep paring pangandika apa meneh, Di? Nuwun sewu. Nggone Kakang Mremban Durna ora sowan ing Ngastina iki ora ana gandeng cenenge. Nggonmu cedhak karo Bratasena to, Kakang. Nggonmu tansah nyawiji kelawan Siwerkudara ya Bratasena. Merga ngene. Anak Prabu Duryudana kuwi kuwatir penggalihe. Akeh para kawula ingkang padha ngrasani, akeh para kawula ingkang padha ngandha marang kanane Kakang Mremban Durna sing caket kelawan Si Bratasena. Malah semune Kakang Mremban Durna rada ngrengkuh kelawan Bratasena mau beda kelawan siswa-siswa liyane. Bratasena nggone sinau ning pasinaon Sukalima kuwi malah ora kok kaya siswa liyane. Pendak-pendak wis rampung pamulangan padha bali marang wismane dewi-dewi. Ning Bratasena bola-bali nginep ana ing Sukalima. Kakang lakone Kakang Durna ingkang kaya mengkono mau dadi kuwatir penggaling anak Prabu Ngastina. Mula sowanku ning pertapan Sukalima iki kon nanjihke antaraning Kakang Durna lan Bratasena ora ana apa-apa to, Kakang. Ora ana sambung rapet sing luwih raket. Luwih raket tinimbang siswa liyane. Merga nek nganti kaya ngono kelakon, apa ora banger bacin asmaning guru. Ing atase sampeyan kuwi guru kok karo siswa kok mban cindhe mban siladan. Akeh siswa panjenengan, siswa-siswa saka kawula negara Ngastina, siswa panjenengan para Sata Kurawa lan Pandhawa liyane Si Bratasena. Mesine kudu mbok padha nek nganti Kakang Durna kuwi ketok caket karo Bratasena
ketok tansah anggung bebarengan kelawan si Bratasena apa ora bakal dadi kemerening siswa liyane Kakang Prembantuna. Kosek Dipate. Kosek aja kesusu. Wah, iki perkara sepele ning dadi gawe. Perkara sepele ning dadi gawe. Pangandikane mengkono mau sejatine aja mbok ngendikake ana ing kene. Ning sing wigati sapa rembugan catur netra kuwi luwih prayoga. Merga iki akeh para siswa-siswaku, akeh para cantrik-cantrik sing padha seba dina samengko iki kabeh aglar ana ing pertapan Sokalima. Nek nganti krungu pangandikane Adipati Haryasena kaya mengkono mau, Sinengga Durna kuwi sawijining guru ingkang banci Demban Siladan. Mula malah prayoga tak kandhake nang kene nek pancen Kakang Prembantuna kuwi banci Demban Siladan men kabeh para siswa ngerti pambegane guru sing jeneng Begawan Durna ingkang pranyata mbedak-bedake antaraning siswa siji lan sijine. Aja ngono to, Dik, aja ngono. Mengko ndak bubar siswaku, bubar ya men. Mergo sampeyan ora iso adil tumraping siswa liyane kalawan si Bratasena. Kok sik, aku tak menehi penjelasan. Aku tak menehi keterangan ingkang cetha karo Adipati Haryasena. Aja nganti Adipati Haryasena kuwi ndakwa kelawan aku. Wah, Dik Pati dadi guru kuwi angel lho, Di. Dadi guru kuwi angel. Pewangsane ilmu ingkang tak paringake marang siswa-siswa kuwi kabeh tak padha, ora ana ingkang tak banci Demban Siladan. Siswa iki tak wenehi ilmu jaya kawijayan kaya ngene, siswa sing kaya tak wenehi jaya kawijayan kaya ngene. Mung gumantung nggone nampa marang ilmu mau. Dadi nuwun sewu, sampeyan ngandhakake Bratasena kuwi dibanci Demban Siladan. Ora, Bratasena ora banci Demban Siladan. Nanging rasa tresnane si Bratasena kelawan guru ingkang ngungkuli tresnane siswa kelawan Begawan Durna liyane kuwi sing dadekake guru banget gadekake marang siswane ya ingkang aran Bratasena si anakku lanang kuwi mau. Merga apa Dipate sing jeneng guru ki mantep-mantepe upama lagi medhar kawruh kuwi siswane bangun miturut apa kang dadi perintahing guru migatekke apa kang dadi pewangsaning kawruh ingkang tak paringake marang siswa mau. Mangka Bratasena kuwi pendak-pendak nampa ngelmu mau ora ber. Tegese iso digunakake dening si Bratasena. Kuwi dadi madhep-manteping guru nggone paring ilmu karo siswane. Ning nadyan to nerweteh kaya becet sewu neba pategalan, drewili kaya grojokan omongane guru nggone ndawahake ngelmu marang siswane, nek siswane le nampa sapenake dhewe ora bakal ana gunane ngelmu ingkang tak paringake marang siswa mau. Mula Dik Pate, raketing siswa karo guru kuwi aja mbok anggap aku ki banci Demban Siladan. Nanging siswa mau ngetokake rasa tresnane marang guru nadine kaya si Bratasena mau. Kanan mingkeng kaya mengkono mau ndadekake kawatire anak Prabu Duryudana. Kok kawatir sebabe apa? Merga yen nganti Kakang Durna mengko malik tinggal tumuli melu kelawan si Bratasena tegese iki Kakang Durna mentala ninggal negara Ngastina. Oh, kadohan nggonmu mikir kuwi jangka panjang. Kadohan Dik Pate, kadohan aku kuwi ora wong gampang kepilut marang apa wae. Durna kuwi madhek ana ing negara Ngastina, dadi pujangganing negara Ngastina kuwi diparingi dening anak Prabu Duryudana, diparingi dening Sira Prabu Dastarata. Sokalima iki peparing bumi pardikan iki ya Sira Prabu Dastarata. Apa aku bakal lali marang peparinge Sira Prabu Dastarata? Apa aku bakal lali marang paring Sira Prabu Ngastina? Ning perkara peparing mau beda karo nggonku madhek guru ki beda. Aja dipadhake. Aja duwe aku diparingi dening Sira Prabu Duryudana, aja duwe aku diparingi dening Sira Prabu Dastarata. Tumuli Kurawa tak tengenake, yen liyane tak kiwakake. Oh, tegese kuwi salah. Kuwi salah. Ora perkara Durna ki nggo paring ilmu dituku nganggo babakan bumi perdikan Sokalima. Durna le paring ilmu dituku nganggo derajat pangkat sing wis diparingake marang aku. Dudu kuwi Dik Pate. Ukuraning guru ki dudu kuwi. Ngono ya Kakang. Dadi kowe aja ngawur gawar ngawur yen aku caket karo Bratasena kuwi merga nggonku pilih kasih antaraning siswa siji lan sijine. Ora Di, ora pilih kasih. Ya mong Bratasena kuwi pancen murid ingkang teken apa ingkang didhawuhake dening Bapak Guru tansah ditindakake. Malah semune Bratasena kuwi sawijining siswa ingkang ngelak karo ngelmu. Tegese pendak-pendak ngelmu ingkang tak paringake padha karo siswa liyane. Bratasena njaluk luwih saka siswa liyane. Lah kaya ngono kuwi lho sing tak senengi. Kaya ngono kuwi sing dikarepake dening guru kaya ngono kuwi. Siswa liyane durung iso ngrampungke nggone ngoncaki ngelmu ingkang tak paringake, Bratasena wis rampung. Tumuli njaluk ngelmu liyane kuwi. Lah kaya ngono kuwi dadi pemareming guru.
Mula to Di kowe iki sok tilik karo anak-anakmu Kurawa nggone sinau ning Pamulangan Sokalima. Nggone sinau ning Pamulangan Sokalima kuwi tilik ana. Ora mung perkara kowe terus titip anakmu Kurawa terus kowe iso mbayar tanpa tok tiliki, tanpa tok gula mentah, tanpa tok titi priksa. Lah siswa sing ming kaya ngono kuwi wekasane siswa mau ora banget. Tememen nggone ngudi kawruh, ngudi ngelmu. Mergo rumangsa apa sing wis dilakoni dening wong tuane ya kuwi sing iso nyukupi kebutuhan siswane, wekasan siswane akeh-akehe padha ndeliya kaya ngono kuwi ora apik. Mula siswa iki digatekke, tok lebokke ning Pamulangan Sokalima iki ya ora terus tok tinggal prung. Dumeh kowe iso mbayar ben sasi sepisan. Kowe iso mbayar apa-apa. Ning siswa kuwi wajib tok tiliki, ponakan-ponakanmu Kurawa kuwi tok tiliki. Tok titi priksa ngelmune tekan sepira, nggone nampa ngelmu jumbuh kan sing tak paringake apa ora. Kuwi tok tileki aja mung jumek kowe iki dadi wong sugih iso mbayar karo kananing Pertapan Sokalima iuran SPP. Lan sak piturute kuwi aja kaya ngono Dek Pate. Ning ulatno anakmu kuwi ulatno. Kosek. Anane anak kuwi tak titipke marang guru mergo guru kuwi dadi wong tuwa ning Pamulangan. Ane anak tak titipke marang guru kuwi mergo guru wis dadi suling wong tuwa ning Pamulangan. Kosek Dek Pate, ning guru kuwi ya ora mung cukup mbok pasrahi minangka dadi wong tuwa. Apa rumangsamu kowe ora tumindak salah? Iya. Kowe kelingan ora? Nalika Durma Gati tak bandem penghapus. Kok aku tak laporke ning pengadilan? Mongko mbiyen-biyane wong pinter iki mergo dicablek nganggo garisan. Mbiyen-biyane wong pinter dadi duwe pangkat derajat ki mergo dituthuk karo gurune, mergo supaya gatekake. Ning saiki ora Dik Pate. Kurawa ki tak jewer kupinge wae anak Prabu Duryudana nesu-nesu, terus aku diadepake ning Pradata Adil. Lek arep pinter piye nek kaya ngono kuwi? Lek arep pinter piye? Guru mulang ning Pamulangan kuwi dadi warsa. Bingung rasane. Arep ditegeli. Monggo ya bakal adu arep karo Pradata Adil. Ning nek ora ditegeli, wong Kurawa ki ya nakale ora jamak-jamak. Apa tumon? Guru rung tekan Pamulangan kok korsine dilaleti minyak kayu putih. Bareng aku lungguh kursi bokongku panase ora jamak-jamak. Bareng tak titip reksa vokal gawene Citraksi keparat ora. Kaya ngono wong tuane kowe kuwi ya ora ngelekke, malah semune gleleng, semune bangga. Kowe iki dadi anak sing iso ndugal ning sekolahan iki, semune kowe puas. Wah, aja kaya ngono tadi. Aja kaya ngono sing jeneng siswa ning Pamulangan iki kejaba nampa ilmu ya diwenehi pangerten bab tata krama, bab unggah-ungguh. Ora kok misa kepenake dhewe. Citraksi ya wis tak kandhani. Ning pancen bocah kae bocah nakal tenan. Tok kandhani apa? Wong nyatane ya ora mari kok. Dek rebo dilaleti minyak kayu putih, bareng kemis. Apa tuman diusar-usari sambel. Saya panas bokongku. Saya mundak kaya ngono ki apa sak kepenake dhewe? Iya Kakang, iya. Penghapus diusar-usari lombok. Bareng tak nggo busak kapur, watuk aku nganti leren-leren. Tumuli gurune metu, nek gurune metu, bocah-bocah itu bubar kabeh saka kelas. Lho apa kaya ngono kuwi pasinaon? Apa kaya ngono kuwi Pamulangan? Kaya ngono kok ora tok elekke nggonmu gula mentah nang omah. Iki ora ngrembug perkara Kurawa. Lho, ora ngrembug perkara Kurawa, ning sampeyan ngarani aku mbanci Demban Siladan. Ya saiki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan cedhak apa ora karo Bratasena? Apa pancen nuwun sewu lho. Sampeyan entuk bayar luwih saka Bratasena. Terus sampeyan menehi ngelmu sing luwih kelawan Bratasena mergo sampeyan entuk nuwun sewu. Duit saka Bratasena sing duit kuwi sak jabaning utawa kewajiban bayar kelawan kawruh ingkang mbok paringake ana ing Sokalima. Oh, lah kowe iki pancen wong sing jeneng aran iki apa paling gampang ning jagat. Wong sing jeneng aran iki pakarti sing paling gampang. Kowe aja ngawu gawar lho Dik Pate. Aku ora duwe niat nampa beselan apa-apa saka murid-muridku. Kabeh tak padha, kabeh ora ana sing tak banci Demban Siladan. Bratasena ora tau menehi apa-apa karo aku. Ya pancen Bratasena menehi aku ning menehi dudu perkara duit, dudu brana picis. Nanging menehi katresnan karo gurune.
kuwi nggadekake aku tuwa rasa tresna luwih saka siswa-siswa liyane marang si Bratasena. Ora kok perkara aku ki mangan bondo donyane Bratasena. Ngelmuku dituku nganggo dhuwit. Nek perkara ngelmu kuwi ora iso diukur nganggo ukuran dhuwit. Coba saiki aku tak takon karo kowe. Ngelmune Kurawa saka cilik nganti gerang kaya ngene iki, nek umpama dibayar nganggo dhuwit pira leh muar bayar? Ploso jenar kepatian wae didol, urung karuan iso nyukupi. Lan iso sak traju sak bobot karo ngelmu sing wis tak paringake marang Kurawa. Oh, Demate ngelmu kok tak bandingke karo dhuwit. Wah enggak kaya ngono lho, dumeh kowe iki sugih, dumeh kowe iki duwe apa-apa, terus arepe apa-apa tak bayar nganggo dhuwit, ngelmu tak bayar nganggo dhuwit. Apa-apa tak kerto ajine tak tanding karo dhuwit. Aja kaya ngono, Depate sing jeneng donya kuwi ora ajeg. Donya kuwi ora ajeg. Sakala mangsane kowe iki mbok menawa mbuh keparenging sing gawe jagat saka patih terus mudhun dadi tumenggung terus mudhun meneh kowe dadi lurah, mudhun meneh kowe dadi dukuh, mudhun meneh kowe dadi RT, terus kere kuwi ya iso. Ngono? Sing jeneng sing gawe urip ki nek wis mesthekke ora bakal ana sing menungso sing iso duwa. Mula aja dumeh lagi kenggonan, aja duwe rasa adigang adiku ngadiguna. Dumeh kowe lagi duwe, kowe duwe lagi ana, terus apa-apa arep tak tuku nganggo dhuwit. Aja kaya ngono ya Dipate. Wah sing ngene Kakang. Aku nang kene ora njaruk wedharing ilmu. Aku nang kene ora njaluk wewarah sesorahe Kakang Prembandurna. Iki pokoke anak Prabu Duryudana dawuh kelawan aku nggonmu caket karo Bratasena kuwi iso digunakake kanthi cara karti sambeka. Cara karti sambeka piye? Mumpung Bratasena percaya karo sampeyan, piye carane supaya Bratasena iso manglorobke cilik juranging kasangsaran, gedhe Bratasena syukur bage iso manglorobke ana ing juranging pepati Kakang Prembandurna. Kosek kula tak takon. Anak Prabu Duryudana nggadahi go pertikel kaya ngono kuwi janjane go pertikel anak Prabu Duryudana apa penemune sampeyan? Anak Prabu Duryudana. Penemune anak Prabu Duryudana apa penemu sampeyan? Anak Prabu Duryudana. Dik Patih kula pendhita, wantun kula sumpah. Emoh. Ora usah nganggo sumpah-sumpahan. Ning iki pengendikane anak Prabu Duryudana. Niku lahir batin. Nggih, lahir batin. Nek perkara kaya ngoten niku nuwun sewu Dipate, kula ora iso nglakoni. Kula natahake jati diri kula minangka dados guru, kula natahake jati diri kula minangka dados brahmana lan pendhita. Apa kula niku dadi guru ana siswa sing cedhak karo kula, kok kula terus mentala karo siswane, terus kula mentala gawe sono cintrakaning siswa, gedene pati ning siswa. Lho, terus jagat niku arep omong apa karo Bagawan Durna? Durna ki arep dilokke cara piye? Ana guru, ana brahmana kok pambegane kaya ngono niki. Oh, donya menika geger menawi ngantos ngertos kawontenan kados mekaten menika Dipate. Wose napa sing kula aturake sampeyan kudu nglakoni. Oh, ora kudu nglakoni. Nek perkara kaya ngoten niku ora iso dipeksa Dipate. Perkara kula dadi guru ning Sukalima niku sak jawane nganggen kula dados punggawa ning negara Grestina. Mula aja nganti disambung ngrapetke antaraning punggawa lan jejer kula dadi guru ning Sukalima. Ampun dicampur aduk mangke mung gak warsa mboten kanten-kantenan. Namung pengendika sampeyan sing kula tenggo saguh menapa mboten? Nek kula saguh. Nek sampeyan saguh tegese sampeyan tresna karo negara Ngastina, sampeyan ngebekti karo anak Prabu Ngastina. Ning nek kula ora saguh, mboten pripun-pripun kula badhe matur kersanipun anak Prabu Duryudana, nek napa sing didhawuhake sampeyan ora iso ngleksanani. Oh, lole. Lah kok dadi kaya ngene kanane kudu tak lakoni. Abot temen jejerku minangka dadi guru. Iki mulang-muluk kalawan siswa-siswaku ning Pertapan Sukalima. Saguh dereng kinanten selak. Mbok menawi saged niku tegesipun pripun? Kula saguh ya durung karuan, selak ya durung karuan. Perkara niki ajeng kula nam-nam wonten salebeting manahipun ingkang abdi pun Bagawan Durna, Dik. Pun sampeyan aja kuwatir. Kula hitunge bathi sing endi mengko kanane upama mbatheni anak Prabu Durna ajeng kula lakoni nek ora ya nuwun sewu lho Di. Kula wis matur kula niku guru aja dicampur aduk karo minangka dadi punggawa negara Ngastina Dik Patih Harya Sengguni. Mangancur lakune angin gugur hanggraning arga Kurangurnita.
kagiri-giri orek bumi prakembita didemadaning mendaping pertapan Sukalima nalika semanten awanter pangendikanipun Sang Tapa Begawan Durna dadosaken tintrim sangganing para cantring sami midhangetaken samya tumungkuling kisma datan wantun mobah datan wantun musik jerih wasisaning Sang Begawan Durna nalika semanten kedadak ana prakara ageng ing nganempuh pertapaning Sukalima parandene langing prakara maruta anggondo arum wis meseming wardaya Sang Begawan Durna ngraita bilih menika ingkang putra siswa nggih Sang Bratasena jelek tanpa sangkan para nakarya kaget kang samya mulat manganjur lakune angin gugur anggraning arga kura-kurnita kakiri kiri orek bumi prakembita bumi orek prakembita prakula mangambak-ambak ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga-rengga lah menika ta warnane Sang Bratasena pranyata satra ingkang pengawak waja nalika semanten dupi midhanget dawuh timbalanipun nenggih Sang Tapa Begawan Durna kinenang ulari kang wujud kayugung susu ing angin siga prapting tepining wana tik brasara wana gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara bali mung kariaran saka keteling pang ingkang sambung sinambung nadyaning wanci rina kanthi persasat kaya ing wanci ratri saka petenging alastik brasara parandene Sang Bratasena kang pengawak waja datanate mundur saking geguntur datanate mendha saking pangreba sigra matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep tiraranipun ingkang paman ing Mandira Jajar Raden Gandamana jumangkah ngulari kang kayugung susu ing angin werksa ageng den bedol sira ageng den dukiri den glundhungaken satemah katingal morak marik bubrah wana tik brasara
Manggahangro sesumbar Lindho bumi kuncing kumalu doguntur ketup lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Rukmakala wah ladalah apa kakang jroning awak dhewe tentrem mapan ana ing guwa Sigrangga ana ing ereng-erenging gunung Candramuka lah kok dadi ngisor kaya ana Silindhu ngisor katon Sintru kaya ana Prahara oh ladalah eneng apa kakang Rukmaka teko ngisor gunung Candramuka alastik brasara ndak sawang saka kene katon bubrah slangkrah ora karu-karuan aku dhewe ora ngerti oh ladalah kok dadi tumpuk matumpa lelakon ingkang sinandhang awake dhewe wiwit awake dhewe disotke dadi buta mapan ana ing guwa Sigrangga suwening pirang-pirang taun nggone awake dhewe golek pangan kidang menjangan alastik brasara persasat kaya wis gusis entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek regul wae wis ora katon kedadak lah kok dadi ana ketiga ngerak agak-agak banyuning sendang asat kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan nadyan tetese ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa yen pancen kaya ngono apa ora luwih prayoga niti priksa ngisor kae ning apa ayo Rukmakala mbok menawa iki dadi jalaran yen pancen ana wong kang ngrusak ana ing alastik brasara cetha yen kuwi dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe ladalah yo kakang Rukmaka tak derekake Rukmakala iya Kakang kowe goleki ana ing kiblat kulon aku nasak kiblat wetan lha kok dadi saya cedhak papan nggone bubrah slangkrah alastik brasara oh ladalah iki menungso sing ngrusak alastik brasara ana satriya gedhe blengah-blengah paklitane kuning nemu giring ndukiri watu-watu sing gedhe wit-wit sing gedhe dirubuhake kaya goleki sawijining wewujudan ana ing alastik brasara wah dalah iki kang nggone kowe karo aku iso urip sateruse ana ing guwa Sigrangga mbok menawa satriya iki ingkang wis diutus dening dewa dadi panganku lan panganing Kakang Rukmaka
aja grusah-grusu dicaketi dhisik ditakoni apa wigatine dene ngrusak Alasti Prasara. Ayo Kakang tak derekake Kakang Rukmuka. Keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong kepapaknya mungguing ngaloka ora opo to bareng tak cedhaki dedeg piadeke meh padha karo aku ora jalma pinilih. Gus aja mati tanpa aran sapa kowe ya. Teko kowe wani ngorak-arik wana Tibrasara, sumuk nyawamu pengen tinjung akhirat kowe wani mlebu telenging wana Tibrasara. Apa iki? Kok kaya keder bumine? Ana buta loro. Ndak sawang kaya Jambi Sinikar meh padha rupane, padha sandhangane. Iki sapa? Akon karo aku sing tunggu Alasti Prasara. Sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga aranku Rukmuka iki adhiku Rukmakala. Ya aku Rukmakala. Kowe sapa Raden? Takon karo aku Raden Bratasena. Raden Bratasena. Ya. Apa wigatine dene kowe ngrusak Alasti Prasara? Wit gedhe mbok rubuhake, watu-watu mbok glindhingke. Nganti bubar buron-buron wana padha pating slebar ora karu-karuan. Kowe ngrusak tentreming wana Tibrasara. Aja ngluputke kelawan aku. Nanging dadi weruhanamu. Yen tanggonku ora arik wana Tibrasara mergo aku goleki sewiji-wiji ingkang tak upati. Apa sing tok goleki? Kayugung susuing angin. Kepasang Yogya katujuhe ngenu dene aku ketemu karo kowe. Kowe jare sing ngreksa Gunung Candramuka margake tuduhna kayugung susuing angin. Ora dalah keblasok lakumu. Ing atase aku ki wis tetaunan mapan ana ing wana Tibrasara wae ora urung tau ngerti kang aran kayugung susuing angin. Lah kok dadi kowe goleki kayugung susuing angin mapan ana ing wana Tibrasara. Ora dalah. Yen ngono pancen diloropake uripmu ning wana Tibrasara. Gus, kowe bali yo. Ora usah goleki kayugung susuing angin. Ora bakal aku bali marang ngersaning bapa guruku sing dawuh ngupaya kayugung susuing angin. Yen durung entuk gawe. Nadyan tau nono windanana ora bakal aku bali ngadhep kalawan bapa guruku. Wah, bocah iki pancen soroh pati. Wis ora sandadak kakean gunem sing tanpa guna Kakang. Cetha yen to bocah iki jarak tekaning pati ana ing wana Tibrasara mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe ya terusno nggonmu goleki kayugung susuing angin ing aku njaluk karo kowe. Njaluk apa? Aku tinggalono daging setampel getih setetes tak pangane karo adhiku Rukmakala supaya nggo nyambung uripku ana ing wana Tibrasara. Wah. Yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel getih setetes, aja mung setampel, aja mung setetes. Nang yen bisa
Sakwutuhe aku wae panganan gedheku ombenen karo adimu Rukmukala. Ora dalah ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Yen pancen ikhlas aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging carane kebo sapi jagalan dhisik. Ya wis mbok jagal. Aku bakal mbok kapak-kapake manut nah yen ora iso jagal Bratasena malah buta loro tak jagal dening Bratasena. Wah, lah suarane kok ngatoske weteng. Wah, ora wedi mati kowe. Urip ana ing alam padang ora bakal aku wedi lawan pati ternyatane uripku mung minangka dadi paringing sing maha kuwasa rasah mejang kaya pendhita mapan tak gigit janggamu kemrocos getihmu ak sesep dagingmu hak beset tak pangan karo kakangku sing prayitna ngati-ati kowe ora iso mateni Bratasena malah ana buta tak duku mbondase pecah dadi lan patine wah gaglak limpahmu parat. Iso mateni gedhe ra diombe dhewe daginge ra dipangan dhewe ka mangan matamu lha apa wah arep mangane kok rekoso lho rumangsaku ming kepengin mangan daginge menungsa sing gagah oh la dalah ben arep ngicipi kono maju gedhe rasane seger daginge rasane enak lho apa wis iso tak cokot metu getih sithik tak dilat iso wuwuh kekuatane ngiler to kowe pengen to kowe pengen kan lar kepengin wareg wetenge mbudidaya aja sak penakmu dhewe minggir aku tak ndilat getih Raden Werkudara
Jos. Jos piye? Wah, tak cokot gulune kaya karet ban. Ora tembus. Ora iso nyokot gulune Raden Bratasena. Walah piye? Apa ya kelakon awak dhewe ora entuk pangan diwa. Lah piye Kang aku manut karo kowe. Ning yen satriya kae diujarne mesti bakal ngrusakke Brasara munggahe guwa Sigrangga gedene Gunung Candramuka. Yen ora iso mateni satriya kae wajib diundur kok ditokke saka Tik Brasara. Ning nyatane Digdaya Sekti kalintang jayaning perang. Kerubut wong loro mesti ora bakal monggo mulya Kang. Mungsuh karo aku ijen padha ijen kalah kok ngrubut. Wah, buta model opo? Aduh. Piye Kang aku ditonyo? Wah. Mulya. Iso ngalahke Bratasena. Bumi langit tangkep. Mutao ya ora ana apa-apane. Mengangin. Ora mangan apa-apa. Ayo lagi sabato. Ora nuduhke kayugung sesuai angin malah gawe patine Bratasena. Sumuk nyawamu. Piye iki? Halo. Ayo dikerubut loro Kang. Ayo dikerubut loro. Mumpung wonge tenger-tenger tubruk wong loro dadekke pangane awake dhewe ya. Wis ora usah dadak mikir mati, mikir loro. Mikir mati, mikir loro ora entuk pangan bareng wae mati. Kenceng kowe sing kurang kenceng. Sing tok sikep ki bangke aku. Apa iya? Mempengmu ora jamak-jamak. Mula dipisah gampang ora jamak-jamak. Walah aku ki waton bangkean ya tak sikep. Mbodake sapa ngawur wae. Ora piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati kan. Kowe karo aku mesti mati. Iki mengko mesti didu sirahe. Ora omong-omong ngono kuwi. Malah ngomongi didu sirahe. Kene iki lagi mikir malah tok jelaske ora. Oh iya lali aku Kang. Wis kebacut kok lali-lali ora. Wah, pecah siramu. Ngandel ora. Wah, kowe iki aja omong-omong. Malah muni ngandel ora modar kowe. Aja. Wah!
mestakaning Sang Rukmuka miwah Sang Rukmakala. Nalika semanten sirna Margalayu pecah mestakaning yaksa kekalih. Jerbabah mungguing dadah, tutuk ngorok kaya kawah. Datan mobak, datan musik krana sampun sirna Margalayu parandening mangke. Ana kalaning jagat gawaning para dewa. Ilang musna kuwandaning Sang Rukmakala. Kagiat Sang Raden Bratasena Dwipun trawipun ingkang eyang Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Prabancana kaya kagiat inggih panenggawa. Pandrah ingkang wujuding buta loro Rukmakala iki ana dewa loro ing merpeki lawan papan dunungku. Wong mastu nama sidam skaring bawana langgeng kulup Bratasena. Indra kakekku, ya aku ngaturake basaku katura. Ulun tomah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Bayu bapakku aku ngaturake sembahku katura. Ya kulup Bratasena ulun tombo ora liwat pangestu ulun tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Wuruhanane ronggir sayekti ulun ingkang mimba raseksa aran Rukmuka dene Kakang Ulun Bathara Bayu ingkang mimba raseksa aran Rukmakala. Apa sababe ing atase dewa wis kepenak urip ana ing kayangan teka dadak wujud yaksa. Apa kurang kepenak nggone urip ana ing kayangan. Kusik Bratasena aja kesluru mundhak ora prayoga kedadiane. Wurhanane ronggir anane panjenengan ulun wujud yaksa sayekti dadya sarana nggone ulun gedhekake tapa brata sarta netepi kalawan soting Sang Hyang Jagat Girinata. Soting Sang Hyang Jagat Girinata ya larah-larahe piye. Nalika semana Sang Hyang Jagat Girinata kuwi ngadani pahargyan mengeti 1000 warsa panjenengane nggone madheg minangka dadi dewaning para dewa. Jroning ngadani pahargyan mau Sang Hyang Jagat Giripati ngadani ya kuwi lelangen ingkang aran lelangen Lenggotbawa. Wonten ingkang padha mbeksa widodari kayiwangan sekedhi ukurang sawiji. Mantasaning widodari kabeh nderek mbeksa ana ing pahargyan ya kuwi 1000 warsa panjenenganing Sang Hyang Jagat Girinata nggone madheg minangka dadi dewaning para Jawata. Wonten ingkang nabuh gamelan Lukananta dipasrahake marang sangganing para Jawata klebu panjenengan ulun lan Kakang Pukulun Bathara Bayu. Iya. Nalika semana wis lumaku lelangan beksan Lenggotbawa rancak niring Sambikala. Saka pintering nggone padha njukit para widodari ing ngagem busana sarwa tipis lan sarwa sutra. Wekasan nalika semana para Jawata nggone nabuh gongsa Kyai Lokananta sumurup marang kasuwistyaning warna para widodari wekasan akeh kang padha bingung. Klebu Kakang Pukulun Bathara Bayu nalika semana nek ora kleru ngasta gong. Saka pintere nggone padha lelangen toya ya lelangen Lenggotbawa. Mantasaning Bathari Wilutama nalika semana Sang Hyang Pukulun Bathara Bayu saka ora kuwakat ngampah hardaning kampeson wekasan ngeses kang dadi angine nyingkap busana ingkang denagem Bathari Wilutama wekasan katon wentise mencorong nganti kaya kencana sinangling ndadekake bubar kang padha
natap gongso Kyai Lokananta ingkang kudune durung gong wis digongke ingkang kudune nyamber malah wis dikenongke pindho. Pokoke nalika semana para dewa ki bosah basih nggone padha nabuh. Ya, wekasan kawawuran dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ulun tinimbalan kelawan Kakang Pulun Bathara Bayu. Indra Bayu. Kita kuwi dewa nanging isih mubal babaling kanepson. Bleger kita dewa nanging nafsu kita tanpa beda kaya dene yaksa. Wenteh panjenengan ulun dadi buta. Loro aran Rukmaka lan Rukmakala. Kudu urip ana ing Gunung Candramuka, mapan ana ing Guwa Sigrangga. Ulub Bratasena. Hendra kakekku piye? Wayane mangsa kala wis nekani ulun wenteh bali ruwat kaya wujud nalika semana wujuding Jawata mula saka bungah-bungahing ulun nggih. Dina samengko kita bakal ulun paringi kang wujud sesupe sesutya Druwendra mani ing Candrama. Wonten sadurunge kita nampa sesupe sesutya Druwendra kaya ingkang usulun dawuhake marata saiki ulun nyuwun mriksa apa to kang dadi darunane. Dene jeneng kita Prapteng Wanatik Brasara. Mastuti dawuh Guru Nadi. Ngupaya kayugung susu ing angin. Kayugung susu ing angin ya. Mula gandeng Indra kakekku sing rawuh ning ngarepane Bratasena. Aku njaluk pituduh kayugung susu ing angin kuwi papane menyang endi? Yen kita ngupaya papane sayekti mboyawana sabab kayugung susu ing angin mau sayekti pralampita utawa ukara ingkang wis diparingake dening gurumu Si Begawan Durna. Wondene jlentrehing kayugung susu ing angin mau mengkene. Kayu kuwi kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana. Kulub wong kang duwe gegayuhan kuwi kudu sinartan aringing napas tuwin madhep manteping gegayuhan. Dadi kayugung susu ing angin mau sayektine jlentrehing tembung kaya wis ngulun dawuhake. Mula nggih nanging aja pisan-pisan kita kuwi keluputake kelawan Begawan Durna. Sayekti guru Durna mau guru sejati ingkang bakal paring kawruh kelawan jeneng kita mung nakyenake sarta neter kelawan kekuwataning lahir batin kita nggon kita bakal ngupaya kawruh kasampurnan. Wah Indra kakekku ngaturake panuwun kang tanpa upama. Bratasena Bayu bapakku piye wis ndak tampa apa kang dadi dawuh Indra sarta kita wis uga nampa kang dadi jlentrehing tembung kayugung susu ing angin ing mapan ana ing Gunung Reksamuka ya ing Candramuka kaya ingkang dadi dawuh Bathara Indra yen to sak temane kabeh mau mung pasemoning lelakon ingkang didhawuhake dening gurumu Begawan Kumbayana. Iya mula kang sangka kuwi nggih pun Rama nedya paring bebungah kelawan jeneng kita lan ulun dawuh kelawan jeneng kita sayektine gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handakwa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak wewadining kodrat sira kulub kudu wanuh marang sesembahan ingkang sejati. Mula kang sangka kuwi sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratanira nggonira bakal ngidep ngelmu kasampurnan. Nggih kulub Bratasena Atmajaku bocah bagus. Lang-langing driya mangung kong ganduan rimang lirlena tanpa kanen. Mula kang sangka kuwi kula Bratasena para kagederekna tindak ulun bakal paring jangkeping busana ingkang wis ulun paringake kelawan jeneng kita kula Bratasena. Napa ulun Sang Hyang Bathara Bayu wis paring busana ingkang mengkene. Nggih sumurupa kula yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandi rengga ndek ngarep dhuwur mburi.
wondene busana ingkang wis ulun paringake duwe ngune nalika sira ana ing bungkus pupuk mas trineka jaruting asem sumping pudak sinumpet anting-anting panunggul mani ing mari sang-sangan uga bondo kelat bau bali bar manggis binelah tekan kendhagane gelang condro kirana kampuh puleng bang bintul haji paningset cindhe boro tumumpang wentis kanan kiring merong dapur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku jeneng sira ndak paringi paningset sutra adihangga apa dene cunduk barga warastra besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kuluk Werkudara. Wah ngaturke panuwun Bayu bapakku jumbuh lawan engking ngusulun dawuhake nggih tampanono sesupe sesutya mani ing candrama ing daya kekuwatane lamun sira ngambah jroning warih tanpa beda ngambah ning daratan kulub Bratasena tumuli kita bali marang pertapan Sokalima tanjihna kelawan guru kita ya kuwi Begawan Durna menyang endi papan pernaing ilmu kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit manjing suruping sacet pati ingkang sejati kang mangkono guru kita Begawan Durna ora bakal atur dura kalawan jeneng kita Kulub Bratasena. Indra kakekku Bayu bapakku gandeng wis paripurna. Aku njaluk pamit bali ngersaning Durna bapakku bal tak tanjihke babagan ilmu kasampurnan. Pangestu ulun tansah mayungi kelawan laku jantara kita nggih Bratasena. Panalingan loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng prang Bratayuda silaping palwa gabus kumambaning sila Kresna ngunku ngrantu kan sowane siswaku ingkang dak tresnani ya kuwi kowe Kulub Bratasena padha kanthi harja sapraptamu nggir pangestune Durna bapakku slamet tekaku nering sambikala syukur mara gage matura piye monggo kabul kawusanane nggonmu ndak utus supaya ngupaya kang aran kayugung susu ing angin. Aku wis tekan wono Tik Brasara. Wis ndukiri alas Tik Brasara. Nalika semono aku ketemu karo buta loro kang aran Rukmakala. Merga buta bakal gawe citragaku wekasan buta tak pateni hilanging buta wenceh. Dewa ingkang mrepeki lawan aku Durna bapakku. Lho, ana dewa sing mrepeki lawan kowe? Yo. Sapa? Pukulun Bathara Indra lan Pukulun Bathara Bayu. Nalika aku takon babagan kayugung susu ing angin, jebul kuwi ora wujud krana kuwi kabeh mung pasemon.
pasemon lakuku nggonku ngudi kawruh kasampurnan kayugung sesuai ngangin kayu kuwi kajeng kuwi karep gung kuwi gedhe sesuai ngangin kuwi mlebu metu ning napas utawa bojro Hirawana mula yen Durna bapakku takon perkara kayugung sesuai ngangin sayekti ora wujud nanging aku iso ngaturake kaya kenging diandharake dening Hyang Pikulun Bathara Indra anakku nggih dikawruh ki yen to sinartan kapercayan marang guru nadine ora bakal muspra undu-unduane contone ya kowe ya ngger najan kowe durung roh wujude kayugung susuhe ngangin nanging saka gedhe tekad lan kapercayan marang Begawan Durna wekasan apa ingkang tak dawuhake kowe ketemu kalawan para dewa tumuli kowe entuk wujuding kayugung susuhe ngangin najan kabeh momong pasemon nanging sak bisa kinaya sangu nggonmu bakal necep kawruh saka Begawan Durna ya nanging aja kaget ya Werkudara aja kaget perkara apa nalika semono aku dawuh kalawan kowe yen to kowe kudu ngaturake reruba pepanggil kang aran kayugung susuhe ngangin nanging jebul isih ana pitukane kudu mbok lakoni wah isih ana pitukane isih pitukane apa kowe bakal entuk kawruh kasampurnan saka Begawan Durna kawruh panunggal lan sapiturute apa yang mbok butuhake bakal ndak paringake nanging kowe waton iso ngaturake kang aran tirta pawitra mahning suci apa kira-kira kowe wis saguh ngupaya yen pancen kuwi dawuhing Durna bapakku aku ora bakal wegah goleki kang aran tirta pawitra mahning suci mula kang sangka kuwi dawuhna kudu menyang endi nggonku goleki tirta pawitra mahning suci ning kowe saguh tenan yo saguh lahir batin ikhlas karo nyawamu yen ta upama iki kudu gondol nyawa ora ikhlas sebab apa Werkudara mula gak titekno dawuhing Begawan Durna ya bapa gurumu iki tirta pawitra mahning suci kuwi ora mapan ana ing dedharatan nanging kowe kudu mbok rewangi nyemplung telenging samudra ngger Bratasena papane ana ing telenging samudra bener yen pancen kudu kaya mengkono nadyan kudu andher pati nggonku ngupaya kang aran tirta pawitra maning suci saka gedhening kapercayanku karo Durna bapakku ya Durna guru nadiku maragake dawuh segara ngendi kudu tak jeguri lho kowe wani jegur trenging segara ora wani sebab apa lahir batin dawuhna segara ngendi kudu tak jeguri pun bapa ora iso ngaturake segara pernahe kiblat ngendi nanging manut lenging ciptamu tegese piye manut madhep manteping atimu yen madhep manteping atimu manjing segara ing iring lor ya jegurana segara ing iring lor yen madhep iring wetan jegurana segara iring wetan yen kidul jegurana segara iring kidul yen kulon jegurana segara ing iring kulon wasa mapanan ing telenging samudra yen kowe iso ngaturake tirta pawitra maning suci marang Begawan Durna oh aku bakal ngaturake ngelmu kasampurnan ngelmu kawruh panunggal manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit jalu pamit gawe kaget praptaning Syadi padha kanthi Harja Yayi Bratasena yo Kresna kakangku slamet aku ngaturake basaku katura tak tampa gawe gedhening penggaling pun kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat jlamprong kaya ora adat sabene marang aku prapta ning papan kene tumuli kowe ngurungkepi lawan aku eneng apa
Kakang Mas ndadosaken jenjem tuwin tentrem raos sing manahipun ingkang rayi ing panengah. Krana sasampunipun kula mangertosi jeng andika Kakang Mas kepareng rawuh wonten ing mapan mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Monggo Kakang Mas kula aturi kundur sawetawis wonten praja Ngamarta. Kula aturi ngawuningani dhateng penengahipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ingkang hanggung manangis rinten pantraning dalu. Mboten kendhat anggenipun namuwun krana menggalihaken jeng andika Kakang Mas. Anggenipun tansah cecaketan kelawan Bapa Mremban Durna wonten ing pertapan Sokalima kuwatir raos sing manahipun Kanjeng Ibu menawi sakmangke dipun ginakaken dening para sata Kurawa kinarya dados saronami prilih dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Dara, apa ingin dikandhake kalawan adimu iki pancen kepara nyata, Dimas? Ya bener pun Kakang benerake kelawan apa kang dadi lakuning Dimas Werkudara. Wong gayuh ngelmu mono ora ukuran sepira toya swaning wong kang bakal gayuh ngelmu. Krana lamun isih tumangkar budine, isih tumangkar pikire, tegese wong mau isih dikeparengake gayuh kelawan ngelmu. Iya. Nanging petungen to. Petungen nganggo nalar ingkang ganep. Aja nganti keseluruh dalan ingkang kleru. Yayi. Pun Kakang ora maido kaya ngapa caketing Siadi kelawan Begawan Durna nanging ngemu ngelingana yen to Durna kuwi isih pujangganing Kurawa. Monggo Kurawa kuwi ora kendho nggone tansah gawe kapitunaning para Pandhawa, cilik gawe kapitunaning para Pandhawa, gedhe bakal gawe sirnaning para Pandhawa. Kuwatir alasaning penggalipun Kakang lawani Bibi Kunti Talibrata yen to Begawan Durna iki mengko digunakake dening para sata Kurawa. Kinarya dadi sarana nggone bakal njlomprongake sira Yayi Werkudara kelawan juranging kasangsaran. Mula pundhaten semene ya Yayi. Pundhaten semene nggone Siadi meguru kelawan Begawan Durna. Lamun Siadi kepengin ulah ing reh kaprajuritan kurang prigel apa Kanjeng Koko Prabu Mandura yen Siadi kepengin ulah kebatinan ayo to bebarengan ngudi kelawan pun Kakang. Yen Siadi ulah kepengin ngelmu babagan weda kawruh kurang pinter apa yang wing Saptawarga. Lah kok dadi Siadi meguru karo Begawan Durna kuwi kok sik tok golek iki apa? Pendhita ngawu gawar ngawur ngelmune ora cetha kok dadak mbok suwitani kuwi janjane sik tok goleki apa coba to petungen. Apa Siadi ora melas kalawan penangise ibumu Bibi Kunti Talibrata Werkudara? Manganjur lakuning angin gugur anggrah ning arga Gura Gurnita kakiri-kiri orek bumi prakempita padula mangambak-ambak. Wah yo ngendikaning Kresna kakangku ndagem ora bakal aku lirwa lawan pengendikaning Kadang Werda. Syukur Yayi yen to pancen kaya mengkono ayo to tak kanthi bali marang praja Ngamarta. Bosik lho kok Siadi semaya ana atur ingkang bakal tak kandhake marang Kresna kakangku. Malah babar pisan sadurunge aku ngawruhi lan penangise Kanjeng Ibu Kunti ya Kunti Babu. Dina samengko Kresna kakangku tak aturi kundur marang praja Ngamarta. Sembahku katur Babu Kunti. Apa ora oleh prayoga lamun Siadi ngaturake sembah kelawan ibumu dhewe? Mengko bakal aku ngaturake sembahku yen wis kelakon penjangkaku. Werkudara. Siadi nggayuh apa? Wanter ngendikaning Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Lamun aku bisa ngaturake reruba pepanggil ingkang disuwun dening Durna guruku. Lho. Kok isih ngrembug Durna? Mapan aku isih dadi siswane. Sing disuwun dening Durna apa? Tirta Pawitra Maning Suci. Siadi kinen ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci. Yo. Papane menyang endi? Papane menyang tengahing segara. Oh, Kakang Mas.
Werkudara kadanging pun Kakang Yayi Siadi kang pengawak waja tinemune lah kok mung tekan semono penggaling Siadi Marata coba pitungen apa ana jamak lumayan ngatasé wong ngangsu kawruh wong golek ngelmu kok ander pati telenging samudra Werkudara ora ana jamak lumayan ngatasé wong gayuh ngelmu kok dadak nyemplung telenging samudra kuwi mung ngakal ukiling Begawan Durna nggone wis diojok-ojoki dening para Sata Kurawa supaya gawe dalan pati ning Dimas Panengah Werkudara ayo tak kanthi kondur marang negara ing Amarta Yayi Kakang Mas kula mboten badhe kantun kula nderek menawi jengandika Kakang Mas badhe cememplung telenging samudra kula mboten badhe ikhlas menawi jengandika Kakang Mas badhe manjing telenging Jaladri kepareng ingkang rayipun Panengah Arjuna nderek paduka Kakang Mas Werkudara Werkudara aja kaya bocah cilik petung nganggo nalar ingkang ganep apa Siadi mentala ninggal kadang-kadang mung perkara nggone Siadi mastuti dawuh pangendikaning bu gurumu ya kuwi Begawan Durna Werkudara Rweteh kaya bedet sewu neba pategalan pangandikaning Nata Ndarawati ing tinampi ngrayi panenggak nggih Sang Jodipati nadyan Sang Arjuna tansah mbebondheti sukuning Sang Werkudara parandene Sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datan mendho saking pangrepa sigra lon-lonan linolos astane ingkang rayi datan taliwara datan pamitrahan ingkang Raka Ndarawati kebat kaya kilat kesit pindha tatin geblas Sang Werkudara manjing tepining Jaladri karya kaget Nata Ndarawati wau tresna sinayang manglung mintonaken Wangungus curiga kemawon katujau dadanipun ingkang rayi kula mboten saged gesang menawi mboten sarengan Kakang Mas Jodipati lha pripun den lha kok kawontenanipun kados mekaten Ndara Werkudara mboten sagedipun pambengi Ndara Bratasena mboten sagedipun penggak kekarepanipun Arjuna wonten maring adawu sing wis kebacut nyemplung segara wis arep dikapake meneh wong nyatane kuwi dadi kekarepaning kadangmu ing Jodipati nggih ya mung gumunku lho Begawan Durna cetha nggone bakal duwe sedya mipilih kekuwataning para Pandhawa sarana mateni para Pandhawa mbaka siji klebu kadangmu ing panenggak ketok banget gedhoaning pandhita ing Sokalima pandhita ngawu gawar ngawur ing mentala kelawan siswane njlomprongake manjing telenging Jaladri aku saiki tak takon karo kowe apa isih bakal meguru karo Begawan Durna iya apa isih setya bekti rasamu marang gurumu ingkang pranyata mentala karo dulurmu tuwa Arjuna yen aku dadi kowe lho upama aku ki dadi satriya ing Madukara lha nek aku weruh guru kaya ngono kuwi ora pantes urip nang alam padang
angin gugur anggrane ngarga arep bumi prakempita padula mangambak-ambak lesoswara pinusus sindung riwut magenturan Sang Werkudara wis dumugi gisi ing samudra kendel sawetawis kaya tugu waja katemping maruta kedhep tresmak sang bagus nggih nyamirsani gumlaring Jaladri gumaludhuk swaraning alun jumalegur bebenturan ombak sak gunung-gunung alembak-lembak kumelap kang waris samudra nglepi sela karang ing pating jenggelek dasar mendung anggandul angalingi prabaning Basanta dadya sintru swasana gisik amung kala-kala katingal cumalorot tatet amblah langit akarya giris kang samya mulat dumadakan ana rijal muni ing kidul kulon kaya sung sasmita lamun kaya ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane dadak sakala kaya ginugah kasudiraning risang Bratasena pepuntaning karep wis manjing dadya tekad angur baya prapting antaka lamun tan kasembadan sedya milagya ngremaken netra megeng napas tanupus nyuwun kekiyataning Gusti cancut Sang Werkudara geget waja jaja mungal badan binandul seblak asta suku kiwa mancat bumi suku tengen den balangake jumangkah Sang Werkudara jegur telenging samudra Sang Bratasena kumbang sakilo kumbang gedene nenggih Kyai Nabat mawa ngakak galak kumambang ing warih sak bongkoting ngetal aran Kyai Nabat mawa ya Kyai Panulah nalika semanten dupi murat kumambang ing toya Sang Werkudara sinaut wani dening Sang Naga pinulet-pulet saka pasunduran ngantos jempol suku datan katon raganing Sang Werkudara
Nalika semanten Sang Bratasena wis datan Grahita Gesang. Wis datan Grahita Gesang ing cipta Angurbaya tekaning pati. Kraos bilih wentise cinakot dening Sang Naga. Ginarya nyengkakaken patine Sang Werkudara. Nalika semanten arsa denelih tutuking naga wonten ing jejongga binenggang wani cangkeming naga saka rasaning pambenggang suwek cangkeming naga malirah punang samudra. Aku ngimpi apa kasunyatan ora kanthi kanyono-nyono aku mapan ana ing jroning pulo cilik ana ing tengahing segara kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ora ing kene. Kowe kuwi sapa lan anake sapa? Werkudara bagya sak prapta kita ning ngarsa ulun nggih. Wah, Cumantaka dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku sarta ora nganggo tata krama. Kowe sapa lan wis ngerti lawan aku? Ulun iki Jawata dene jejuluk ulun utawa wisik ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Dewa Ruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayugakake lan ora angyugakake kahanan ulun bareng lan kahanan kita Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya, Bratasena. Ulun kang mung mituruti panuwun kita, jeneng kita mung anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa, ya kuwi Puntadewa, jeneng kita Nuli Harjuna. Banjur Nakula Sedewa kang mijil saka Dewi Madrim, ya mengkono apa ora? Iya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anake Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan. Parikenan anak Bermani, Bermani anak Bromo, Bromo anak ing Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbathang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi kang lan endi ingkang ndak upaya. Ya, kulub ulun mung tansah ngijabah apa kang dadi panuwun kita ing purwane ana saluka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana dunung ingkang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggih ulun benerake marang lekas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ana ing kene ngestu padha parentahing guru kita dah Nyewang Durna kinen ngupaya tirta pawitra mahning suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan. Wurhanira nggih
Durna kuwi ora kliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika Ngrat ingkang bakal mbabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita Kulub Werkudara. Dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ing mriku kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng Paduka Kulun Ruci Bathara. Ya, Kulub ulun tampa lan ruhanira. Mula gulunira mundhut tirta pawitra minangka pitekoning ngelmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suciku tegese bening lan resik. Kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa jalma kang uripe tansah gegulang luguring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ngelmu mau tinampa dening sadengah menungso, mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna, malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane Kulub sira manjing ana guwa garbaning sun supaya enggal ketemu kelawan Kang Sira upaya. Ulun menapa inggih kalamban kula manjing wonten guwa garba Paduka. Jer Paduka namung alit dene kula bira wageng gedhendi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Lajeng margi pundi ngetah kula ampah mlebu liwat Karna ulun ingkang sisih tengen iki nggih Werkudara. Apa Kang Sira dulu sawise kita manjing guwa garbaning sun kula kadhi mapan wonten papan jembar ingkang datal empuh pagut piwah kula boten saged uninga kiblat maragake hangestiya marang ulun nggih ulun sasampunipun kula hangesti dhateng jengandika ulun kula sampun wana dununging kiblat miwah kula sumerep warni 8 inggih menika Bro Markata putran Denta tawun Gunggumala Cahyamaya Retna Muncar Darumaya Adi Rembulan Dadari miwah Kartika Abyur. Rerupan 8 mau sejatine sifat kang linuwih dene 8 mau pinirang dadi loro ingkang papat marang sifat asma apengal
dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga kaya ta dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra saka kareme milik doyan reruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh perkasa, lumuh pakumpulan dalaran wedi marang pegawean, trima bodho waton ngaso, anane amung meneng ngengleng, mula tansah dimungsuhi dening kang ireng, abang lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelelaning ati kang papat mau, sabab ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula yen to kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping panemu menika menapa? Menawa sira nyuwun peterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, madhep meper hawa nepsu karben iso wening. Tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu, amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Wondene mantep kudu nglakoni sedya, awit sedya kang kawengku panarima iku mobah musiking menungsa amung sak derma. Kawula namung sak sumendhe marang kersaning Hyang Sukma, tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kesiku dening Gusti. Mengkono kula munggo manjinging ilmu, wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa, sabar narima, berbudi bawa leksana. Setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya, ikhlas marang pati, pamriyet dimen rahayu, nandura kelakuan becik lan suci, tepa-tepa marang sak padha-padha. Sabar narima tegese sabar den sarwanta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa. Dene narima tegese yaiku tansah ngenteni siing Hyang Sukma, awit ing tekad usaguh nglakoni beja cilaka, lara kepenak, pinter bodho, wening kodeng, urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik, demen madhangake wong peteng, pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Wondene bawa leksana, kang gedhe hambege, sarta kang luwih budine. Aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduking karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha-padha dene dumadining menungsa iku saka paringing Gusti Bapa lan Ibu. Gusti maringi cacah papat yaiku kang awujud panca indriya. Dene kang papat kasebut cipta, rasa, budi lan karsa. Dene Bapa maringi cacah papat tur sarwa kasar, wujud balung kulit, otot lan daging. Dene Ibu maring cacah papat sarwa alus, wujud getih, sungsum jeroan lan otak. Kula Werkudara kabeh piulang ulun iku dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan, ya ing aran Kang Tirta Purwita Mahaning Suci. Kula apa ingkang kita padhewos kacakup lawan jati diri kita. Nggih wayah ulun Werkudara kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci wis ulun wedharake kelawan jeneng kita, uga kawruh kasampurnan kasalira marang kita nggih Bratasena. Ngaturaken panuwun bilih paduka sampun kepareng paring pepadhang dhateng jasad kula. Namung mugi andadosna ing kawuningan kula boten badhe kemangsul dhateng jana luka. Kraos sampun tentrem duwin ayem mapan wonten ing papan mriki. Nggih. Aja nyulayani kelawan kodrating Hyang Mahanasa. Aja nyulayani kelawan kodrating dewa. Kinudrat kita darbe pambek satriya.
monggo kewajibaning kasatriyan kita isih adoh parane lan isih adoh puruke bali marang jagat ulun ingkang bakal gawe sarana kita bali marang jagat sawigung sumurupa guru kita Begawan Durna yen to nganti kita ora bali marang jagat utawa ning dedaratan kita bakal kelangan kelawan Begawan Durna nggih Bratasena. Kelap-kelapaton leregen sangking risang mawe gandrung lha kok dadi iki ora pangling iki Janaka lho nggih kasinggihan mekaten Bapak Penemban lho kowe sowan ning ngareping wong tuwa lah kok kowe ngliga curiga wigatine apa ngger karepmu piye lah kok dadi kaya ngono kahananmu mesti ki mawon Bapak Penemban Durna sampun saged nyurasa dhateng batosipun Arjuna. Ya, aku ngerti. Aku ngerti kowe maido karo jejering guru. Kowe maido karo Begawan Durna. Mbok sengguh nggonku caket karo kadangmu tuwa ya kuwi Si Werkudara. Sarana takon goleki Kang Tirta pawitra maning sucining telenging samudra mau. Mbok kira aku dadi jalaran patine Werkudara ngono apa piye? Apa mbok anggap Durna kuwi guru-guru cepete ngono apa piye Janaka? Janaka. Kanggo ngantepke atimu. Ayo tak kanthi manjing tepining samudra. Mengko Surabsarya Werkudara ora metu saka jroning samudra. Aku melu nglalu Janaka tak kandhani. Saya mangulon lampahing Sang Hyang Surya wis manjing jodhok sisih kilen satemaka tingal puning gemrining kaya kencana sinangling kang candhik ayu parandene mangke saya kumesar penggaling Sang Begawan Durna krana saya peteng parandene Sang Werkudara dereng jumedhul saking telenging samudra amilalu andher pati cememplung telenging samudra Sang Kumbayana. Syukur aku dipaido karo adimu lanang dikira aku njlomprongake atimu ning tengahing samudra piye Werkudara apa entuk gawe yo Durna bapakku Werkudara piye handuk pamujimu nggonku jegur telenging samudra wah ketemu karo dewaku ya Sang Ruci Bathara
satemah aku entuk wejangan kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Ya merga saka Durna bapakku sang guru sejati nyatane apa ingkang tak upaya bisa kasembadan kacakup marang diri pribadine Werkudara. Kawruh kasampurnan kawruh panunggal apa sing tak goleki kabeh wis tumanem ana ing sanubariku. Aku ngaturake panuwun tanpa pindhan Durna bapakku ya Durna guruku. Lole kok ya. Saka Udara. Kage Janaka kowe maido karo Begawan Durna. Apa mbok anggap aku kuwi guru sing seneng dlomponge karo murid-e? Nyantane Werkudara takon ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci ning telenging samudra merga saka gedhening kapercayan sarta gedhening tekad ngelmuku yen dilambari rasa percaya lan gedhening tekad apa ing giraya bakal kasembadan contone kakangmu iki kawruh kasampurnan kawruh panunggal bisa kacakup malah ya mung Werkudara kang wis bisa nampa kang Tirta Pawitra Maning Suci Arjuna.